Teh Jose Mik iku apa iso muni ngono piye, Mas? Najan wujud temong paksi. Paksi ning sapa kira-kira ya? Agawe taline bro lah ya kok jan suaramu kok nggih apik nggih belajar belajar lah roh manis tor mara ati merati. Wis wengko kula lono pungkasane oh nggih ku dendane ya goleki mboke momok goleki si podang gune tiba bunga engah tiku nyanding bisa dati Sarjo dadi ombo ceritane iki kowe iki. Wajet. Sing ngombo niku napane, Mas? Lapangane. Oh, alah sing jenenge. Lek sing ngombone dikenane iki genah ngono. Lapangane. Jatayu, Jatayu. Monggo, pancing. Jatos. Monggo wong ayu tak lemparne karo sing. Oke. Lah kermenamu kan manuk. Lah iya, lah aku ndek manuk sitok angel. Sratenane tak lebokne esuk sore metu. Nah, mungkin tak lebokne sore esuk metu. Mungkin jarang dipakani Mas niku. Wah. Nek gak pakanane kira-kira ya jarang jarang gaduk ngoten kowe. Bu jeru. Monggo. Ibu mur. Isawaning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubah monggo-monggo ingkang sampun pikantuk puji dipun sampun ora krasa esuk awan nganti bengi dene mangke kombinasi pun roro jodo kanyayang liang-liang tak sawang mencong ni ngepang kegancangan tarinde soko katuman sarmi ngoceh dewe ngale pecoan ngelodai tak sun mojeng ije pikirku komeng selere tirang tak sawang monggo para kacang disebut saking seni pengunjung jambyo kita berdiri dereng langit jagel monggo konten sariki pun monggo kata disebut dibun wastani rejeng ada jembut kimang liyan yen si podang tutut hati kepranan ora menjo atiku tan saya tutra tak seranan nisun pikat pulute bendo
Jonggrang